alamate anak soleh iku papat sakwise mukmin manut ing syariat sepisan lisane alus omongane kapindo mulia ake ing wong tuane. Cah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat amal manut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawulane kaping papat ngamal manut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawulane ya Rasulullah salam tutur alamate bocah engkang jujur iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah engkang jujur muga-muga kita bisa ngelakoni dunia akhirat ranemu bilahi muka-muka kita bisa ngelakoni
يدي رب العالمين.